Gih, mungkin dilayani gih Kakang Mas. Pamodotipun saking Bapak Solikin.
atiku bingung nganti rapi sok turu ambar gosrir hati nadian luku ora waku akan gunku ngalek ake saben wanci anggot doa atiku katot paper keayute senajan waro sedilo koyo-koyo wis goang nasati sesabete ati iki tak bisa tak sakep yara wes suwe